Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa-siswi SMP Negeri 1 Kedumpré. Mugi-mugi sedaya tansah keparingan sehat lan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali malih kalian Bu Hesti dening punika monggo sinau sareng babagan materi cerkak. Salajengipun para siswa monggo dicipake buku tulis, buku kitya basa lan alat tulisipun. Salajengipun monggo maos basmalah rumiyin. Mugi-mugi pembelajaran basa Jawa niki diparingi lancar, mboten enten alangan suatu apapun. Bismillahirrahmanirrahim. Saderengipun Bu Hesti ngandharake materi cerkak, monggo para siswa mengerteni kompetensi inti lan kompetensi dasar banjur tujuan pembelajaran niki, materi cerkak niki. Monggo dipersani video nipun. Oke. Monggo siswa-siswi SMP Negeri 1 Kedumpré monggo dipersani video materi cerkak basa Jawa kelas 8. Saderengipun Bu Hesti ngandharake materi cerkak, monggo para siswa mangerteni kompetensi inti lan kompetensi dasar materi cerkak niki. Nah, ingkang nomor setunggal kompetensi inti materi cerkak niki yaiku mengidentifikasi, memahami dan menganalisis struktur teks, unsur kebahasaan dan pesan moral cerita fiksi, wayang, cerkak, folklor, topeng dalang secara lisan dan tertulis. Ingkang nomor kalih kompetensi dasaripun nomor setunggal mengidentifikasi struktur teks cerita pendek, nomor kalih menganalisis struktur teks cerita pendek, nomor 3 menganalisis unsur kebahasaan cerita pendek, nomor sekawan menyimpulkan pesan moral cerita pendek. Lah, salajengipun tujuan pembelajaran materi cerkak niki ingkang nomor setunggal menganalisis struktur teks cerita pendek utawa cerkak. Ke nomor kalih menganalisis unsur intrinsik cerkak, unsur yang ada di dalam cerita pendek. Kemudian salajengipun ingkang nomor 3 menganalisis unsur kebahasaan cerkak lan nomor sekawan memahami ukara langsung lan ukara ora langsung. Nah, salajengipun para siswa maos literasi rumiyin nggih. Kita belajar literasi rumiyin. Nah, Bu Hesti ada waconan cerkak cerita pendek tentang mlebu sekolah SMP. Nah, cerita cerkak ingkang berjudul mlebu sekolah SMP banjur diwaos cerita pendek menika para siswa tulis ing kolom komentar cerita berjudul mlebu sekolah SMP niku nyeritakake apa wae. Tokoh sing diceritakake ku sapa wae, papan lan panggonane niku ten pundi. Nah, monggo ditulis ing kolom komentar YouTube Bu Hesti niki nggih. Nah, sakniki monggo dipirsani materi cerkakipun. Nah, cerkak iku singkatan saka cerita cekak. Nah, cerpen singkatan saka cerita pendek. Nah, meh padha. Cerkak niku wonten ing basa Jawa, nanging cerpen niku wonten ing basa Indonesia. Nah, sakniki cerkak yaiku karya sastra Jawa gagrag anyar awujud gancaran kang nyeritakake perangan lelakon kang dialami paraga iku tokoh ngenani gegambaran urip bebrayan kang ngandhut pitutur piweling lan pasemon. Nah, sing diceritakake iku kehidupan sehari-hari kang ngandhut yang mengandung pesan moral lan pasemon utawa kritik. Salajengipun maos cerkak, artine cerkak sakniki struktur teks cerkak. Nah, strukture niku wonten 3. Nomor setunggal pembuka utawa orientasi utawa pengenalan. Nah, isine niki pembuka kang ngenalake paraga utawa tokoh utawa latar utama, pemeran utama. Kemudian salajengipun setting utawa panggonane, wektune jam pinten dumadi
cerita. Nah, ingkang nomor kalih pasulayan utawa komplikasi. Nah, perkara wonten ing cekak lan nggambarake cerita utawa konflik yang terjadi. Nah, ingkang nomor 3 pangudari perkara utawa resolusi utawa penyelesaian masalah. Isine ngenani masalah sing ana arepe dirampungake. Niku ten struktur nomor 3. Nah, banjur salajengipun struktur teks cekak niku wonten apa malih? Niki wonten unsur intrinsik cekak. Unsure niku wonten 6. Ingkang nomor 1 niku wonten tema. Tema niku napa? Tema niku gagasan utama. Ide sing dadi underane cerita. Bisa dititik langsung saka ukara-ukara ing teks utawa dijupuk saka intine cerita. Nah, banjur ngoten ingkang nomor kalih alur utawa plot. Rangkane kedadian ing sawijining cerkak, alure lumrahe dumadi kanthi tahapan. Ingkang nomor 1 tahapane alur niku wonten pengenalan utawa eksposisi, nomor 2 niku wonten konflik utawa penentangan, nomor 3 niku wonten klimak, lan nomor 5 niku wonten pemungkasi konflik utawa peleraian atau penyelesaian masalah. Nah, alure niku wonten kalih, wonten alur maju lan alur mundur. Nah, lanjut ingkang nomor 3 niku wonten latar utawa setting. Kabeh keterangan sing bisa dijupuk saka teks cerkak ngenani papan panggonane ten pundi, ten sekolahan, ten rumah sakit, ten lapangan. Salajengipun wektu utawa wayah. Wektune niku saged siang, sore, esuk lan bengi. Lan sing terakhir niku nganut swasana. Ten latar niki wonten swasana sepi, rame lan sapanunggalane. Nah, salajengipun ingkang nomor 5 wonten paraga utawa pemeragan utawa penokohan. Nah, paraga ciptaan sing ana ing teks cerkak, pemeragan utawa penokohan iku yaiku kepriye anggone nemtokake wujud lan watak paraga selaras karo critane. Ingkang nomor gangsal niku wonten sudut pandang. Sudut pandang niku napa? Empan papane sing nyeritakake ana ing sakjerone cerita. Bisa dititik tembung sesulih kanggo paraga utawa ing cerkak. Nah, ing buku Kirya Basa niku wonten tulodo Dea Kutu Bisa, pangripta utawa penulis ngempanake minangka pratama parusa utawa wong ketelu ing sakjabane cerita. Ingkang nomor terakhir nomor 6 niku wonten unsur amanat utawa pesan. Nah, sing setiap cerita pendek niku pasti wonten amanat utawa pesene ingkang saged dijupuk hikmahe. Nah, niku wonten 6 unsur intrinsik cerkak lan salajengipun wonten unsur ekstrinsik cerkak. Unsure niku wonten sekawan. Unsur intrinsik wau niku unsur yang ada di dalam cerita pendek tersebut, lan unsur ekstrinsik niku unsur yang ada di luar cerita tersebut. Nah, niku napa mawon ingkang nomor 1 wonten jaman. Nah, misale wonten cerkak sing nyeritakake jaman modern tentang digital. Kemudian salajengipun ingkang nomor 2 adat istiadat. Nomor 3 budaya lan nomor 5 perilaku lan sikap masyarakat sing bisa ditintingke saka cerkak. Nah, niku pembahasan saking materi cerkak, unsur ekstrinsik, intrinsik lan struktur teks cerkak. Nah, matur suwun mekaten ingkang saged kula sampaiken, mugi-mugi saged nambahi manfaat kangge para siswa sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.